iki nyinden apa lampor iki? Tanpa nganggo gregel. Nek cara Banyuwangi ngono kuwi lho. Kowe iki ora dong ora sok mancai. Banyuwangi iki keras. Oh, berarti dodol laki. Ora. Keras iki tegese suarane sing keras ngono. Oh. Suarane. Ya. Kuwi jan kending pelambiangan. Wah ndek bojo kok ngene iki 5 taun setruk tenan ha iya wis galak seru nek omong wis lemu mosok rumah tangga kok adang terus. Kok adang? Anak mangan akeh. Ya ora mungkin mesti mangan ya cimit-cimit alon kae. Sing ngomong sapa? Amero tak tawani iki, engko tak tawani iki dijaluk kok kacang garudatin. Wis mlirik wisan. Kur sithik mah. Lho tenan ta? Anjendan kok sangune kuwaci iki apa tuman? Ha to, mesti panggung ki bleder kuwaci kae. Wah ya dienggo cegah lek. Apa kuwacine templekke mata apa? Ya ora ning dipangan rak cangkeme obah ora. Ya. Nyerambai nosan. Wo, ae jejere sing gayeme jejere. Rampung le nembang gayeme. Melototi jambu. Ah iya. Kok dodoyan lho. Lho, enak kok. Sing ngomong sapa? Jambu bol kok enak. Kuwi iki kudu jambu bol ya, kok kuwi jambu air. Nek jambu bol iki beda. Rada semu abang kae. Biru kae ya, abang kok biru. Jijik iki. Terus Tara napa ya Pak? ora apa-apa lek muni to ngono kaya nek kira-kira kok nembang ora lahir batin ya ora usah nembang Din Lah kaya. pripun ta? Lek mu nyuwara kaya ora ikhlas ngono lho. Ikhlas lahir batin. Aku mung to, aku ngerti baroma terus to kaya semune getak ngono lho. Lah niku ning Kata-katane iki nek tak batini kaya mbok rasa cerewet. Mune ngono kuwi. perasaane jenengan mawon. Aku perasaanku peka kok, Din. Napa nggih? Heeh. Bab napa? Ayo bab apa-apa kuwi nek disemoni nganggo swara kaya ngono iso krasa. Oh, aku kira entuk omong ngono. Banyu wangi Kaya upamane aku kowe ndelok wayangan aku ora nyinden kok terus tak tuleh kok raine rada ora penake ngopo umpamane kuwi rasaku peka. Stop pasangan ya wedok karo Bandar Tliwik ya sing ngono ku. Wetan segara Lor lan kidul. Lor lan kidul alas angker Kang kalewiat lewiat balam belambiangan belam
swan sambel kemangi lho, Truk, dudu gelang alit, sambel kemangi, monggo.
Gemange diaturke komplit. Heeh. Ya, saiki apa iki ket mau rung metu pelok ya, Truk? Ya, peloke dituthuk pisan. Nah, ning ngono tok wis. Heeh. Ya maksude iki tembang kok ora ming ning bang pelok diaturke. Heeh, kok ndak meri gamelane iki sing dituthuk sing slendro terus nek wong ora ya wis bengok-bengok ta kuwi. Heeh. Men genti peloke sing muni, ya. Ngaturke tembang apa sing pelok? Sing pelok? Ya. Barang apa bem? Bem bae Gong sing kepenak. Bem ya? Ya. Barange ngungko. Barange sapa? Barange gamelan pelok kuwi lho. Oh. Tak kira nek barange sapa-sapa kuwi. Ora dienggo engko. Ya, ki tembang pelok sing kepenak dangdutan ya, Tru. Ya ning cara kuna. Oh ya, heeh. Manut aku. Apa tak aturke apa? Ngaturke tembang si kucing. Oh, si kucing. Ha. Kur. Ya, pesindene men kur men muni kabeh. Ya, kaya ngapa? Si kucing Gong. Yuk. Cara mbiyen ya Gong. Iya. Aja disepelekke jek penak kabeh. Oh iya. Nyenengke tenan. Ya, arti teruske pelok apa dipindah slendro? Slendro ndak ora rampung lakone. Ya. Wis meh 2:30 Oh. Ha iki nek tanpa limbukan gara-gara wis meh rampung iki, Truk. Heeh. Iya iki minangkane pamundhute para bapak-bapak pepunden. Heeh. Awak dhewe kudu ngaturake apa sing dijanjekke, apa sing dikedikake sak bisa-bisa. Ya. Wondene ana kurange ya nyuwun pangapura ya, Truk. Ah iya, wae santai wae Gong. Heeh. Ngen angin amit dit milir. Ini
lir sabating sun tumiling hangulati puspita metemenda kang warni Sri Kandi wonten madya ngadhah menapa Kakang Mbok miji dhateng miswanipun ingkang rayipun Wara Sri Kandi aku ora isa nyumurupi kahanan peperangan siadi ingkang tansah caket kelan Kanjeng Paran piye yayi mungguh kahanan peperangan lan kahananing para Pandhawa apa isih kena diarep-arep nggone bakal ngukup kemenangan tobat
Sewu kalapatanipun ingkang rayi Tadawadana menawi dinten sak mangke paduka ndanggu babagan perkawis menika. Ingkang rayi dereng saged matur Kakang Mbok. Awet kathah senopatining Kurawa ingkang gugur wonten ing Rana Madyalaga. Nanging ugi boten sekedhik senopatining Pandhawa ingkang sami gugur wonten ing Mabaratan. Mila dereng saged dipun wastani sinten ingkang badhe unggul ing perang ing mangkenipun. Yen pancen mengkono apa isih suwe lumadining peperangan iki Wara Srikandhi. Tobat. Kula piyambak mboten mangertos sabab mitra tetangan kula tasih kathah senopatining Kurawa ingkang dereng majeng wonten ing Mabaratan. Mbok menawi dinten sak mangke menawi sampun ketingal kathah senopatining Kurawa ingkang sampun gugur madya ing Mabaratan jejonggolipun kula nembe saged matur bilih ing mangke sinten ingkang badhe mimpang ing mangke sinten ingkang badhe kawon Kakang Mbok? Kiai Semar. Kula Ndara. Apa isih ana senopatining Kurawa ingkang maju ning Mabaratan jalaran Kiai Semar lan anak-anakmu kabeh ingkang tansah caket para senopati kang padha ngayoni ana ing jroning peperangan. Niki wau nembe kemawon Ndara Durgandasena kapupu ing Rana Madyalaga. Dados senopati pengapit gugur dipun perjaya dening Kang Raka Ndara Werkudara. Lah ucape Durgandasena jare piyambakipun minangka dados senopati pengapit wondene ingkang badhe majeng minangka dados senopati sejati mboten sanes kejawi namung Kang Raka Nalindra Ngawangga Sang Adipati Basukarna. Gusti Ayu. Rekat lampahing rata tanpantara prapteng sukuning argeram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paripun sami balwacana kasarusawanipun Raden Senjaya ingkang mlebet wonten ing pesanggrahan Glagah tinulak karya kaget nenggih Dewi Wara Srikandhi wau. palugon laguning lekas lukita linute ing kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu
Ong Ong ora pangling saka panduluke kaya Yayi Senjaya inggih Kakang Mbok sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tandhah wadana ngantos kula wantun cumalana mlebet wonten ing telenging pesanggrahan Glagah Tinunu inggih awit semengko raos ing manah kula pengin panggen kan paduka para pepunden kula Pandhawa namung ing mangke jebul paduka ing lenggah wonten ing papan mriki kula nyuwun pangapunten Senjaya ora apa-apa padha rarja sak praptamu pangestunipun Kakang Mbok winantu ing kabagyan sowan kula sembah bekti kula kunjuk Batobat Senjaya padha rarja sak praptamu inggih Kakang Mbok Wara Sri Kandi sembah bekti kula kunjuk iya ya tak tampa pangestu tampan ana wong bagus eneng apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan ngengeti sampun wahyaning mangsa kala kula kedah pinanggih kan pepunden Pandhawa ewa semanten gandeng wonten ing mriki lenggah paduka Kakang Mbok Wara Sembadra mila dinten sak mangke nggih paripaksa kula matur dhateng paduka Kakang Mbok nadyan sedaya sampun ngawuningani bilih kula menika mapan wonten negari Ngastina ngestu padha dhateng tiyang sepuh kula namung estunipun kula menika mboten cocok miwah mboten mathuk tuwin mboten cundhuk kanan pambeganipun para sata Kurawa. Mliginipun Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Gandeng sak mangke perang ageng menika sampun dumados. Mila kula mire saking barisan Kurawa medal wingking supados mboten kadenangan ing pangajap kula badhe suwita dhateng paduka tuwin badhe nyuwun tulung. Mugi katampi menapa ing dados lekasipun ingkang rayipun Sanjaya. Dinten sak mangke kula badhe ngrencangi dhateng punden kula Pandhawa anggenipun badhe ngrengkuh kemenangan wonten ing perang ageng Bratayuda sarana kula badhe rencang ing bab samukawis menapa kemawon. Nadyan kula dipun dadosaken telik sandining mengsah kula ugi nderek wonten dinten sak mangke kula saged bebila dhateng para Pandhawa Kakang Mbok ancasing gegayuhan kula menika lair batos boten kelepetan niat menapa-menapa namung kepengin sanget kula menika bebila dhateng ambek ingkang lugur boten ngrencangi dhateng ambek ingkang angkara ing mekaten Kakang Mbok sowan kula mugi katampi dinten sak mangke kula kadhawan menapa kemawon kula boten badhe selak waton kula saged bebila dhateng punden kula para Pandhawa Kakang Mbok Wara Sembadra Kakang Mbok Wara Sri Kandi. Tobat Senjaya kula wonten dawuh enating men kowe matur kaya mengkono marang Kakang Mbok Wara Sembadra. Apa dene aku? Nggonmu bakal nggayuh sarta nggonmu bakal ngrewangi marang para Pandhawa kuwi mau. Ya ta yen pancen tumus tekaning batin ora apa-apa nanging yen kowe debul ming minangka dadi telik sandining mungsuh. Kowe ming minangka dadi telik sandining Kurawa nggone bakal mbobol kekuwataning Pandhawa. Apa ora jeneng kapitunan? Senjaya, perang iki perang suci. Yen pancen kowe kepengin belani marang para Pandhawa mestine ora kaya ngono pambeganmu ora kaya ngono kang dadi kelakuanmu. Yen perlu kowe matur apa anane marang para Sata Kurawa aja liwat mburi banjur kowe kepengin nglimpe marang Sata Kurawa. Tobat. Senjaya kedung jero kena dijajaki nang atine wong sapa sing ngerti. Sapa ngerti ento aturmu marang Kakang Mbok Sembadra mau janjane mung lelamisan. Yen to pancen tenan kowe pengen bebelani marang para Pandhawa, mara jajal aku tak weruh. Kaya ngapa kridamu nggonmu ngadeg Suraning Driya, ngadepi Senopati ning para Sata Kurawa Senjaya.
kebangetan nggonmu ora arik marang atine Senjaya. Mongko nitik glagat pasemon lan glibaping paningal Senjaya mau nggone matur marang aku lahir batin. Nanging kebangetan nggonmu maido marang Senjaya. Nganti bocah iki mau klepat lunga merga nuhoni apa sing mbok kandhakake bakal ditampa nggone suwita marang para Pandhawa lan ngrewangi Pandhawa napaki perang Bratayuda yen to bisa nandhingi kridaning senopati saka Kurawa. Sri Kandi kowe natohake nyawane wong. Apa ya kelakon Senjaya iso menang mungsuh Adipati Basukarna? Yen dititik saka dedeg piadege wae menang marang Narpati Basukarna lah kok mbok kon methuke marang Senopati Kurawa. Kebangetan nggonmu mentala marang Senjaya Sri Kandi para gage tututana bocah kae penggaken yen bisa. Aja nganti tumindak mungsuh marang Senopati Kurawa mundhak ora prayoga kedadeane Sri Kandi. Drusna Kethu wonten dawuh Gusti Ayu. Aja wedi kangelan. Susulen Sri Kandi awat-awatana Senjaya. Yen pancen wis mlebu baripaning mungsuh ewang-ewang ngono mesakake bocah kae. Merga diseneni karo Sri Kandi nganti natohake pati uripe. Ming kepengin mbuktekke nggone lahir batin melu marang para Pandhawa pati. Nggih, ngestaken dawuh dinten mangke kula njen pamit Gusti Ayu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Semareka den prayetna semulire seka balik titiyane gandayane Kakang Semar kok isih mbegogok neng kene. Dereng nampi dawuh Gusti Ayu. Kula kinen pripun napa wangsul teng Randu Watangan napa kula nderekke niti priksa Kalendara Senjaya. Kowe wae bali marang Randu Watangan. Pundine Nalagaring Petruk Bagong awat-awatana Senjaya kae. Yen pancen neng apa-apa matura karo aku Nalagaring. Nggih, ngestaken dawuh Gusti Ayu. Nggih, Ndara Ayu ngestaken dawuh. Nggih, Gusti Ayu ngestaken dawuh. Dene Semar Ayu bareng karo aku prapting ana ing Randu Watangan. Swawi Ndara kula dherekaken, Den. Ayo terus. Ya.
sing aku menjajal marang lair batine Senjaya wae lah kok diluputake dening Kakang Mbok Wara Sembadra. Satemene apa dikira aku kuwi kleru nala gareng apa mbok anggap aku kuwi kleru? Ah nggih sampean ya kebangetan ya. Ana satriya lair batin ajeng ngrencangi Ndara Pandhawa sampeyan ya malah muring-muring. Sampeyan ya malah duka ya sinipe kados mekaten. Ah nggih pun bocahe dipecut swara kaya ngoten monggo ya lair batin tenan klepat tanpa taliwara. Niki mangke nek enten kedadian Ndara Senjaya sirna Margalayu gugur wonten ing pabaratan mongko sing dawuh sampeyan Warataya. Mula nek jenenge nek ngendika sing ditata penggali ora waton ngendika. Ben dirasake. Kuwi ngekaki dit 5.000 bali 7.000 wae. Sapa Gong? Iki sir mbok iki. Sir mbok lambemu kuwi. Ndara Sri Kandi iki. Lah sebabe, ameng tak sili nggo tuku tombok tuku rokok kok. Lho njaluk ngoyak-oyak ora. Batu-batu orang ngerti dapurmu kuwi nek utang mesti gandul. Kudune dina iki disaur kowe mesti semoyo tur ya alasane pirang-pirang. Kok apal dengonmu locot kuwi. Wah, kowe ora apal karo pambeganmu kowe iki ndereke bendaraku Janaka ki rak suwe banget to dadi aku ngerti lagak lagu-lagianmu aku wis apal. Niki nek sampean ora ceket-ceket tindak malah ngudarasa teng mriki Ndara Senjaya kebacut tekan peperangan mengke nek wonten sing nyucuh Ndara Senjaya sirna Margalayu sampean pripun ora prasa ngepyek teng mriki niki malah dodol cau matamu kuwi syukur wae Ndara Sri Kandi ki wong gawat kok mah tak uneke dodol cau ora nang dunek-uneke dipisu-pisui malah modar kuwi nala gareng Petra Bagong. Ayo ditungkol aku Senjaya nek iso tak elekke tak gane bali nang negara Ngamarta tak aturke marang para pemundhen Pandhawa. Nggih engko sampeyan niku malah kendel teng mriki kok malah wong kang bakal golek bebener ewadene isih ana ing nyentulani rembuke Senjaya. Iya Kakang Mbok. Kowe Cubriya karo Senjaya nggone lair batin kepengin ngrewangi marang para Pandhawa. Bakal tak ketokake suci ning lair batinku nggonku bakal suwita marang para Pandhawa ya Adipati Karna yen pancen kowe madheg suraning driya. Bedahan dhisik dadaning Senjaya kelakon adu arep karo Raden Janaka Senopati Ngamarta Adipati Basukarna. Kepapak keperanggul mungkwing ayuda kepapak banyo bentar bawatnyo bentar ora pangling iki rak Senjaya to Koko Prabu Ngawangga kasinggihan mekaten kula ingkang rayipun Senjaya lho kok sik
gajeke kowe iki rak ngewangi Kurawa. Mongko kowe kuwi diutus dening Adipati Dastarata kinen nliti priksa marang kahanan peperangan. Pendak-pendak rampung perang kowe mesti crita akeh-akeh marang Sang Adipati Dastarata. Lah kok saiki kowe ngadeg neng kono kuwi piye? Blakasata. Nyuwun pangapunten dinten sakmangke kula sampun medal saking rombonganing Kurawa. Lho. Metu saka rombongan Kurawa piye? Saking pangraos kula menawi kula bebila dhateng Kurawa benjang pejah kula temtu sasar susul. Lampah kula manjing suwarga luka. Monggo nyatanipun kula mboten condong, kula mboten mathuk, kula mboten cunduk kaliyan pokalipun para Kurawa lan pambekipun para sata Kurawa. Mila dinten sakmangke nyuwun pangapunten menawi paripaksa kula balik tinggal kula nderek para Pandhawa. Lho, melu Pandhawa kasinggihan mekaten Kakang Prabu Karna Ngawangga. Weh, lah dalah karepe dhewe. Wah, bagus kowe. Wong ren ora ngerti dingoni karo wong iki ya kaya ngono kuwi. Selagine sono wae kae dipakani karo bendarane bangun miturut ning jebul menungsa kuwi gedhoane isih kalah karo sono. Kelakuane isih kalah karo asu tandane. Kowe diuripi ning negara Ngastina. Kowe diwenehi derajat pangkat diuripi ning negara Ngastina apa-apa kecukupan ning barang kedadean kaya mengkene. Lah kok kowe malik tinggal kowe kuwi diwenehi apa karo Pandhawa? Tak takoni coba. Kowe diwenehi apa karo Pandhawa? Kula mboten dipun paringi menapa-menapa. Lah kok kowe melu kono? Namung nuruti dhateng kerenteking raos. Awit perang menika perang suci, perang ngambek angkara murka kaliyan ambek berbudi bawalaksana. Mila nyuwun pangapunten. Kakang Prabu Ngawangga menawi paripaksa dinten sakmangke kula tetep badhe nderek para Pandhawa. Lan kula kadhawan mrawasa dhateng Senopati Kurawa. Piye? Kula kadhawan mrawasa dhateng Senopati Kurawa. Lho. Senopati Kurawa kuwi aku. Senopati ning Kurawa kuwi Nata Ngawangga Sang Adipati Basukarna. Kowe kok arep mrawasa karo Karna kuwi? Anggepmu apa? Apa kowe sak traju karo aku, sak babak karo aku? Nadyan mboten sak babak, tetep kula badhe ngaturaken punjungan. Punjunganmu apa? Menika nyoh rasakno. Jamlo mati kowe. Oh. Wah. What? Bela aku ora tau weruh perange Senjaya lah kok jebul bocah iki. Lah nyolong pethek ing atase iso ngimbangi marang kekuwataning Narapati Ngawangga. Senjaya, kowe aja ngridul aku ning Senopati Kurawa. Ingsun ing kadhapuk Senopati. Ora lega rasane ing atiku ya ora adu arep karo adhiku si Janaka. Kowe minggira. Kowe minggira. Mumpung durung muntap karepsane Narapati Ngawangga. Ning yen kowe berguguk mutawaton bondan datan ora gelem semingkir saka pabaratan. Aja mbok salahke Narapati Basukarna aku nglepasi jemparing dina iki. Senjaya. Oh. Oh. Oh
Ayam Suramarta Jayamarta Kakang Adipati Karna ngaku senopati jirih getih wedi mati durung babak kulitmu durung putung balung wis mundur ayo senopati Pandhawa Sanjaya ora gakal mundur sejangkah mati oh pisan jebul tulus lahir batin lu bakal bebantu marang para Pandhawa. Sanjaya, Sanjaya, aku njaluk ngapura den aku maido marang lekasmu. Sanjaya. Gara-gara wong cerewet niku. Ana wong lahir batin arep belani arep Pandhawa kok mangunek-unekke sak geleme dhewe. Iki cancane kaya ngeten iki. Tak bagus kok mati. Tobat Petro kan nang bolong pripun. Jabutan pusaka iki. Jemare iki jabutan saka dadane Sanjaya. Arep tak balekke nang ngarsane Adipati Basukarna. Sampeyan ora usah gawe perkara, sampeyan iku ora menang nek musuh Narpati Basukarna. Nia Senopati pengpengan sing iso nandingi Keng Kraka. Lah kok malah pusaka arep dibalekke tobat iki gelem ora? Ora gelem tak kepruk boto ndasmu modar kowe. Woi lah cah iki kejem tenan to iki. Pripun pripun? Dijabut. Mulai nesu? Ora. Sing nesu sapa? Larang jeneng Idek kene. Gupak getih kaya ngene. Jeneng pangapunten gitu ana poni ajeng mana Pak Ki? Nggih. Kuwandane sedaya kuwi ruktinan sing becik-becik nggih. Aku tak nglepasi pusaka Kang Narpati Basukarna. Nek panjenengan dibales, aku ora wedi. Nek panjenengan kenging, aku ora wedi. Aku kena jembare ora apa-apa. Oh, ayo wis terserah lah. Orang iya, yo kowe jugangan. Waduh, ora nggo cetok ya. Bagong kuwi biasane nganggo jugangan nganggo cangkem. Ngletak ndasmu. Kowe iki garang ki gajugangan kok nganggo cangkem ora. Lah tobat. Kakang Basukarna. Dak sia temen karo bocah kowe. Sanjaya ora luput mbok pateni. Tiban pusakane para Sri Kandi. Ora jengkel aku ada mojo duntang garwa Madukara Kakang Basukarna. Sampun aben ajeng kalian Janaka nggih. Derek Maman. Lah pripun? Sanjaya kula pejahi. Lho, lepatipun badhe balik nderek Pandhawa. Kula montaken mboten gugu, malah wantun kalian kula. Netangi kamurkaning Basukarna kula pasi pusaka pejah. Nggih, terus pusaka kula dipun jabut kalian para Sri Kandi dipun wangsulaken.
Dipun wangsulaken panjenengan. Inggih, Paman. Mboten kenging ngaran kula nanging meh kemawon ngengingi mestaka kula, Paman. Mboten kenging. Mboten. Lho, panjenengan kok gumujeng wonten menapa? Panjenengan mboten krasa pancen pusaka ora kena. Lha nuwun sewu. Sri Kandi iki ya kurang ajar. Lah kok piye to? Bocah wedok nglepasi pusaka mbaya dipaske dada apa-apa. Lah malah nyuwun sewu brengos panjenengan kok ilang sesisih. Napa inggih? Lah mangga dadipun raba. Ora pati nduk. Wah, lah cah edan iki parat kowe. Badhe menapa, Nggih? Sri Kandi penyakit. Weh, lah edan. Tak kira ming ngrempet pasuryaning pun Kakang. Lah kok kowe mirang-mirangke karo aku? Ing atase Senopati kok tok berkerok brengose separo iki. Ora kurang ajar to jenenge kowe gawe wiranging Narpati Basukarna. Aku ora iso gawe wirangmu aja dundang Narpati Basukarna. Badhe dipun menapakaken. Ajeng kula panah. Dipun kengengaken kesemekan. Kesemekan menika kemben. Weh, lah iki nek ora nyedak cilaka iki. Ndak ketinggalan jaman. Wirang dening Narpati Basukarna wis Kandi. Basukarna Kakang Basusena kebangetan nggon mirang-mirangke karo aku. Beto ora krasa mabet terus mak klawer. Iki piye nak kaya ngene iki? Enten apa, Ndara? Petro rene tak keprok watu modar kowe. Lah pripun kok ora entuk mriku niku pripun? Beto aja mrene. Aja mrene, Tro, tak antemi tenan kowe aja mrene aku isi tenan Petro, mati aku Petro. Udar kesemekanku Petro. Kesemekan iku napa? Kesemekan kuwi kemben. Waduh. Udar, iya. Aku ngelak ya. Ngelak gundul matos kuwi ora. Aja rene, Petro tak ajar Petro aku. Adi-adimu karo kakangmu aja rene. Rene ndi, Gong? Mlaku-mlaku. Rasah ngombane dipanah sirahmu. Iki ana kejadian yang tidak terduga. Ngapa ta? Kembene Ndara Sri Kandi dipanah Prabu Karna, kembene rusak. Oh, terus? Jatuh dong. Embuh. Nanti wange. Neng kono kae diprok mengkurep apa? Masa ora wedi nek pecah? Bagong tak pecah sirahmu rene kowe. Mboten. Wah, kok ngendi ya penake iki wis angel banget. Golek gon sing pat. Angel. Push. Truk, gentenan truk. Sikik. Wah, gede lho kok ora. Kok tak yok lho. Ora yok tak pampleng mudar kowe. Diyok ora.
Petro ngomane dhuwur ta. Kok. Piye? Konangan. Aduh, lah kowe sirahmu le metungel. Tak yo sakmene wae kok sakmene. Dadi ketok ta ya. Coba aku. Ya, hati-hati. Tak kamplengi do nek nganti wani nginjet tak kamplengi. Ah, semene iki wae. Ora amat e, Tru. Ayo munggah meneh. Keduren. Oh iya. Sing didelok ki bayangane kae, aja wayange. Lho. Bagong tak bandem kowe megah Bagong. Guys, Gong, gentenan, Gong. Gong. Guys, Gong. Kok kowe rek ayo ancek-ancek cengelmu kok aku dadi ketok ora. Petro ki tikus ki ditegor wite. Tra we. Salah ora gelem gentenan. Tegor wae wite. Wadot ora. Petro, Nun. sarungmu go rene. Waduh. Sarungmu Gong, sarungku suwek engko. Kanu kebanyakan bolong kena rokok ki lho. Kowe nang sing brojol. Gorene tak patak watu modar we. Pun wis. Ngopo Gong? Malah tambah ora karu-karuan nek bebetan anduk ngono ki jan. Wis. Kanane iki dadi kemepyur. Waduh ya. Kaya ngono ya, Tru. Pripun? Ngopo? Kenging napane? Iki Bagong tak kampleng kowe. Waduh, ngerti to. Ngerti sirahmu saya maju. Padha kenging wis kok mburi kok sirah saya maju. Petro, Nun. bali Petro. Bali pripun? Bali nang randu watang atur Kanjeng Pangeran Janaka nek aku digawe pirang. Ah ngomong go mawon ben keng raka terus muntat terus maju perang. Iya Petro nggih. Sapa iki Patih Drestaketu? Kowe sapa Mban Sambega? Mban Cinaketing Prabu Karna. Kowe nasak-nasak mlebu ning barisan Pandhawa arep tumindak culika. Yo, ketemu Raden Janaka bakal tak pateni pecah sirahmu. Wah! Mati ya. Wah! Rame nggih nyaluk Bitutama Bendawalawati. Nenggih Patih Drestaketu lumawan Mban Sambega silih ungkih genti kalindhe nalika semanten kawuwusa kocap wis titi mangsa wahyaning mangsa kala wangsul dhateng asal mula-mulanira. Patih Drestaketu lan Mban Sambega nggone Bandayuda nganti tetesing getih ingkang pungkasan-pungkasan perjah sampya kekalihipun.